Apa? Ora apa-apa, ora elek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjem-menjem? Wah, kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Ndulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat Oh, ini. alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten iku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho, nek ming ora tresno iku suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Nanging kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Sopo? Nangka blonyoh iki no. Nangka blonyoh. Iki parapane akeh banget kok ana nangka blonyoh, Bagor Brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Andayani dalam kurung nangka blonyoh. Kok nangka blonyoh. Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi dhek ora tau blas. Nangka blonyoh Bagor Brand, ya. Nek kula nangka blonyoh terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyoh sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing do omong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyoh. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngonekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emang nek facial dicetet. Ha iya to, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa, Parjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ayo. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ha iya, lha wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki, entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho no. Dadi anggepe Tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngorokke piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki kae sik Tatin sing digawe kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong iki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring. Kurang ya piye maksudnya? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngapa ya kok ngelek-elek aku terus ki ngapa? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Ngapa menjem-menjem? Wah kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Ndulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat
Oh, Paribasa. mbok i wetan. Hah? Mbane ibarat mbok i timur. Maksudnya peribahasa no lho, nek basa Indonesia nih. Peribahasa iki ora kuwi. Apa? Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi kudu peribahasa, nek peribahasa iki basa. Nek Jawane apa? Peribahasa iki apa? Anu apa jenenge? Air setitik. Air apa? Apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Ayo lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misale sapa ta guru iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksude? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to. Heeh. Piye? Ben ireng. Wis nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wis. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi, engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha isa tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku enggak mau lah. Lah ya wis. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-onekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Rin. Berarti seneng? Ora. Hah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Ngene lho maksude, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu ki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wer aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek pergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos kabeh. Do, ngadeg do. Ngadeg kok tak buat. Iso ngadeg ora kowe do? Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku lega nek karo kae, umpamane dadi. Oh nek karo kae berarti geleme. Ajak piye? Geleme ro sapa? Ayo ngono. Yo maksudnya apa? Ngono lah. Oh, bener. Yo, saiki yo. Burung kok nek meneh. Ke. Si. Oh, coba sih. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Mbok rasa nganggo sih. Lah nganggo apa? Wah, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu.
Ayo. Tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku gal. Waduh lah aku ora iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi kok lagi iki ana Letnan Kolonel diperintah sinden. Lah ya nek ora pas nang panggung ya rawani aku. Wis karo bapakne rasa. Kita, iki. Dek kok ora bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Pi melu bapak sik kuwi. Melu kuwi lho bapak. Ya cah kendel. So calon dadi bintang tamu kuwi. Ayo. Ha sing mesti disawer Pak Sukino. Ya. Rinasa sayang ngalelo. Apa kok ana iki ekspresine? Gandrung kok sedih. Lah ya apa? Gandrung ki ya sing anu lagune suarane kasmaran utawa Lah iki apa upamane anu gandrung ki upamane ya sing tembang sing mengenane ngati. Lah kowe pertama wis Rino saya karoso. dengarkan liriknya. Kukur pahlawanku. Lah aku nek seneng-seneng ya piye? Ya wis sakarepmu tak. Lirike wae dirungokke. Kae. Oh, Pak Mulyono, Pak iki. Pak, Iya. digandrung apa Pak? Digandrung sak modare. Nggih. Samudare cengelmu. Nggih, Pak, siap. Pak Edi Mulyono ajudan Bu Menteri. Iya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi rezekipun lancar. Salah satu dongake wis lancar ket biyen-biyen. Lah ya nek jenenge wadine iki nek ya ndongake. Nek ajudan menteri iki namung dhuwite namung bayar kowe. Guru ki nganggo atusan ewon. Sida ora iki? Sida, yo. Lah sida wis nganu e. Wis ngapa? Maksude wis siap-siap ya. Sayange rasa rene lah aku piye le gandrung. Ora sarono kok ado-adoan aku nek cedak ya emoh. Kaya nyedaki Bagor Brand. Alah, ora tau ngrasake kowe ngomong. Malah udut. Ayo sakarepku apa? Ora entuk disambi. Digandrung ki. Karang men rada suwe. Ayo. Piye ta? Wis gak wis ayo. Baleni ya. Heeh. Rinasa. Sambil udut terus ndelok TV. Ngapa wi? Ayo nek digandrung ngono tadi. Di TV nendi? Oh nek ora nang omah kok. Sayang ngalelo. Iki dadi sapa? Parjo. Kana lu he. Ndelok ditembak apa piye we? Wayangan kang hang ridu ati mung tansah wewayangan. Oh piye? Maksudmu? Iki dadi Sena apa dadi Brata? Loh, aku manut. Aku tok dadekke apa aku manut. Dadi munyuk wae. Ora masalah waton. Kamandaka lho. Ora apa-apa. Aku tok dadekke munyuk ora apa-apa. Nek awake dhewe gelem munyuk-munyukan. Dadi Den Mas Brata ya? Iya, dadi Den Mas Broto njebrot moto.
Matane sapa? Matamu. Mataku ora jebrot. Singkono mingkem ngene. Mengkelingan duh slagamu. Tak kira yen cakepane dudu kuwi. Lah pripun to? Mung kelingan debt kolektor. Kula tansah kemutan slaganipun jenengan lho Den Mas. Sakarepmu, kowe suminten berarti ki ya. Kowe suminten ndak kira to. Sakarepmu suminten ning aku ora iso nglakoni sap pripun to Den Mas? Sap ki basa ketoprak sabab. Sap aku wis ana sing duwe ya kuwi cempluk warsiah. Cemplok warsiah. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Lho, aku ora guyu. Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek ora iso. Sing jeneng tresna ki ora iso dipeksa, ora iso. Ora dicoba kok meni ra iso? Lah. Ora iso kuwi. Kabeh kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok Pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge mbah? Pasingsingan. Pasingsi. Panjenengan kebelet napa pripun to Den Mas? Kleru lehku omong kesusu-susu. Sing gedhe pangapuramu ya suminten. Witing tresna menika jalaran saking kulino lho Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan iku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe apa? Jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to? Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok ayu. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Guyu ora iso meneng e. Oh, jebulane Den Mas Brotoe duwe kanu to, saradan. Saradan sing kepiye? Nek guyu ora iso mingkem, nek guyu ora iso wis. Aja kaya ngono. Lah kula niku tresna tenan lho kalih panjenengan niku Den Mas. Tetep aku ora iso. Mbok ampun nonton to napa panjenengan mboten mesakaken kalian kula. Suminten, kowe iki isih enom. Lah Mbok iki. ya golek wong lanang liya. Lah nek sampun tresna nggih. Abdiku ana ing Kraton Agung Nusantara. Napa wonten napa? Pirang-pirang kowe milih sapa? Kula mboten ajeng milih wong kula tresnane kalian panjenengan lho. Ya sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Wong lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresna iku suwe-suwe iso dadi tresna. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresna kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Ah.
Terus kene nembang. Atiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Sing apik kata-katane. Lah ngapa? Balenono meneh. Sing atiku pamikirku tan jemutu manem. Kalbu tumanem kalbu Den Mas kupingnya lho. Kupingmu kuwi kok. Lah jenengan krungune napa? Kaget aku. Krungu ukara tembang kok dadi tekan semono. Tolong ya atiku tan jemutu manem. Tumanem. Aja dipesat. Dudu liyane. Ayo, aja dipedhot-pedhot. Atiku tan jemutu manem. Aja tan jemut. Jemutu. Ora nganggut kowe lho, ora jemut. Oh kuwi. Lah apa? Tumanem. Ya, terusno. Atiku wis kadung tresna. Atiku ora. Halah, ora ya suwe-suwe gelem. Ya iya. Mung sirawang marak ati. Ya. Ya piye? Lah ya terusno. Arep tok tibake apa? Ayo tiba bareng. Ora sok kaya ngoyo ngene seminten. Gelem nggih? Emoh. Lah terus aku piye nek jenenganmu? Ya wis kono sakarepmu arep bijik-bijik ya sakarepmu. Ya Aku wis ora peduli karo kowe. iya, hati-hati ya sesuk nek liwat dalan kono aku tak tusuk kowe. Apa? Rasa omongan, rasa caturan? Lah Nek kok wis ora gelem ya wis rasa omongan. kowe ngancam seminten? Lah ya nek ora diancam ya piye? Kowe ngancam. Iya. Ditenono. Ngapa? Yen kowe liwat ngarep kadipaten Ngapa? ana ijo-ijo dawa-dawa mentul-mentul Apa kuwi? wong mikul empring. Terus banjur aku arep digamakke. Ora tak apa-apake tak sunduk nganggo empring. Ya ming lara tok ora metu getihe. Iya. Aku tak nembang ya. Iya ngembang sing apik. Arep milih Den Mas milih salah siji. Sapa? Den Mas, Milih apa? kadung tresna apa kuwi kembang rawe? Kembang rawe wae. Kok yo gelem karo aku ya? Oh iya, engko anggres kembang rawe mengko terus apa panjalukmu tak turuti. Tenan lho Den Mas. Wis rasa kuwatir. Nek ngapusi awas. Ya ora apa-apa mung ngawas. Dosa. Apa kuwi dosa? Wis ngerti dosa kuwi wong kang tumindak ala kuwi mesti bakal kena dosa. Ya wis jenengan wis ngapusi karo aku. Ayo. Denko. Muni ya. Muni denko tut ngono kuwi. Yo. Tak. Ayo digedruke sik. Ya, mangga. Masih bersama Warga Lara.
Alhamdulillah. Wis. Piye iki aku keringetan lho. Apa? Wis keringetan ah. Ayo gek manggon kono gek kebut-kebut. Iya. Kaya telo. Ya. Tenuwun nggih, Pak. Nggih, matur Nah, sembah. diantara ngene ning matur nuwun. Maksude piye maksude? Ka maksud Wis atos suarane. Ben ra maksud mbok ben cah radongan. Iya. Ya iki mau Mbak Tatin, heeh. Iki dienggo penutup ya, Nak? Ya. Mengko ndak wektune blandang Mbak Ayu sambel kemangi. Ya.